Sumingkir sinambi tumindak becik. Panglimbang 5 menit dina Setu Legi tanggal 18 Juli tahun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 12 ayat 14 tekan ayat 21. Akeh wong kang mandheg ing tumindak sarta karya rikala nemu pepalang lan rubedo. Kepara rikala antuk ancaman wong pilih sumingkir golek slamet karo kupiya nglereni tumindak kang ndadekake dheweke ketiban rekoso. Umpamane wong ora nerusake idene mangun paguyuban utawa lembaga kang ing kono dheweke ngabdi jalaran antuk pangenyek panyelatu panindhesi liyan. Wong luwih seneng meneng waton glundung, sing penting slamet. Prakara saemper cecala dumadi ing waosan dina iki. Wong-wong Parisi lan para ahli Taurat padha pidak jempol gedhek antuk bakal nyedani Gusti Yesus. Panjenengane antuk ancaman. Panjenengane pirsa rancangan ala kaningaya mau. Ngadepi kahanan mau, Gusti uga sumingkir golek slamet. Kang bedakake yaiku nadyan ana jroning kahanan kaancam, Gusti Yesus ora gigrik. Akeh wong padha ngetut panjenengane. Panjenengane sadawane dalan uga terus nindakake karya becik dalem marang wong-wong kang percaya marang panjenengane. Panjenengane tetep nyarasake wong-wong kang nandhang maneka lelara. Karo meneh panjenengane sumingkir ora merga wedi nanging merga wektu kasangsaran kan wis dadi pesthi ayan dalem nebus dosa manungsa durung teka titi mangsa. Panjenengane sumingkir merga Gusti Yesus ora kersa bengkerengan utawa konfrontasi karo wong-wong Parisi lan para ahli Taurat kang kejaba wis kelangan ati nurani nanging uga ora ana mumpangate iku. Katon menawa wong Parisi lan para ahli Taurat iku banget sengit ngigit-igit karo Gusti Yesus. Wong-wong mau rumangsa kasaingi Gusti Yesus kang kasuwur ing kabecikan lan tansaya sinuyudan dening wong akeh. Ora kaya kang katindakake wong-wong Parisi lan para ahli Taurat, Gusti Yesus nindakake kabecikan dalem kanthi gratis, ora narik bayaran. Kasaingi Gusti Yesus ateges kelangan bolo. Kelangan bolo ateges kelangan pametu. Mula kanthi maneka warna cara lan kaculikan wong-wong Parisi lan para ahli Taurat kupiya nyirnakake Gusti Yesus. Nanging Gusti Yesus tetep blater, grapyak lan semanak. Panjenengane ora lumawan sarta balik ngundha mana wong-wong mau kaya kang kapratilakake Santo Matius nyuplik wecan Nabi Yesaya. Gilu sawangen kae abdiku. Dheweke ora udrek-udrekan lan nguwuh-uwuh ing dalan-dalan. Wuluh kang dengkluk ora kaceklekake, sumbu kang bleret ora kapites. Para tresna pelem kinasih, mbuh gedhe, mbuh cilik, mbuh sepele, mbuh abot, para pendherek dalem Gusti mesti nate ngalami kahanan ora nyenengake marga dadi pendherek dalem Sang Kristus. Kahananmu bisa dumadi saka njeron pribadi umpamane rasa sungkan, aras-arasen, rasa ora percaya diri lan sapiturute, sarta saka njaban pribadi kayata panyenges, panindhes enggo ancaman pati. Muga sabda dalem Gusti dina iki neguhake lan nguatake kita jroning ngayati timbalan dadi seksi-seksi dalem Sang Kristus. Ing ngendi wae kabecikan bakal adu arep karo sing jenenge piyala. Prayoga kaeling sapa tuhu ketuk wekasan bakal nemu kaslametane. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit sabda paneguh dinten menika. Mugi kados dene paduka kawula ugi tetep tumindak sae senadyan palang srimpung tansah nyarusiku lampah kawula. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.